Menika paduka kaliyan sing nyipta urip. Dupe keterima kok terus ngoglengke keterimane nek wayune unsat pripun kok gelo. Oh, ora itu umum mboten kenging. Ya wis. Wah, medeni omong aku malah niki. Wis aku ora ngomong apa-apa. Timbang kleru. Lah nggih ngaten. Senengane kok dadak pameran jan. Etuk ya kono ora ya wis. Ora ya disyukuri wae. Ya. Ya wis kang mengkono Yai Janaka. Ayo. Kemuli bali marang Praja Ngamarta. Kaselak dadi penganti-antine para adang medho. Monggo kula dherekaken Bapak Prabu. Mangkono mapan wonten madyaning sumur upas. Nenggih para Pandhawa ingkang nandhang Kamtaka awit saking dayaning wisa daru beksi ingkang wis merwasa marang angganing para Pandhawa awit dayaning Prabu Godayatma. Sakala kumlinganing wahyu Trimarga Jaya nenggih wahyuning Senopati ing mangke manjing wonten angganing Dyan Werkodara. Sakala gregah kaya wungune Indra anyawapi dhateng para kadang. Pagi. Oh. Yai. Yai Werkodara barep kakangku apa? Sira Yai Werkodara ing dhisik Walaya Jati temah nirmala. Sapa ingkang mitulungi di mbuh aku dhewe ya ora ngerti. Rasaku kaya digugah. Banjur tuwuh bayu ototku. Kang mangkono ayo barep kakangku. Kembar kene tak gendong metu saka sumur. Iki Kakang Semar ingkang nyaketi ana patunggonku. Inggih nuwun punta. Mila kula ngantos dumugi papan mriki menika. Inggih awit kula ngawat-awati dhateng kumlianging Wahyu Trimarga Jaya. Icaling Wahyu Trimarga Jaya manjing wonten ing sumur.
sampunipun wahyu manjing wonten sumur ing mangke sampun nyarira dhateng kengrayi Raden Werkudara. Mila Raden ingkang ngandhari Paduka Waliya Jati temah nirmala. Awit Paduka Raden Werkudara sampun kecondhokan wahyu Trimargajaya inggih menika peraning wahyu Senopati. Wah. Monggo aku ora njarek golek wahyu Trimargajaya. Inggih. Namung lelampan Paduka Ndara kula Pandhawa dening Gusti kang nyipta jagat sampun dipun wastani nindakaken laku prihatin. Nadyan Paduka nemahi penandang namung tansah nengenaken ing raos kesabaran. Menika sampun dipun petang Paduka tarak brata Raden. Iya. Sangat panuwunku dene Kakang Semar ngawat-awati marang kumlingang wahyu. Inggih, kula menika namung dados jalaran kiwala. Mila monggo sinuwun. Enggal kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Sesarengan nunjuk syukur sane Gusti Kang Nyipta jagat dene kadang Paduka. Raden Werkudara, Raden Janaka sampun nampi wahyuning Gusti sinebat wahyu Trimargajaya. Oh, ya Ji. Wah. Menika Koko Prabu ingkang rawuh wonten ing papan ngriki. Inggih, Yayadi. Katemben pun Kakang Awat-awati dhateng Ngoraka Mandura Kakang Prabu Baladewa anggenipun ngudi nugraning Gusti wujud wahyu Trimargajaya. Awit pangestu Paduka Yayadi Kakang Prabu Baladewa sampun kecondhokan wahyu Trimargajaya inggih menika wahyu pamong. Dene kadang kula Yayi Permadi sampun kecondhokan wahyuning Ratu Sinuwun Kresna Kakang Semarapa. Dene wahyu Senopati sampun manjing wonten angganing Raden Werkudara. Oh, Yayi Werkudara Kresna kakangku apa? Unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat dene sing adi wis bisa nampa wahyuning Senopati tetela amung si adi ingkang dadi cagak kekuwataning para Pandhawa 5. Iya. Kang mengkono monggo Yayaji sesarengan kula kanthi kundur dhateng negari Ngamarta. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Itu ora entuk gawe sing nyipta urip ora adil ngantasi anakku dewa serani kang wis pirang-pirang taun nyedang tumurung wahyu wadil nganti saya ora kecondhokan wahyu apa-apa. Sabar ya nggare dewa serani tak goleke wahyu liyane wae dewa serani. Prabu Godayitma kang wis prapta ana dhateng Sina. Ya. Prabu Taritala. Dina iki aku wis kasembadan nyidra para Pandhawa. Ning aja kurang pamengku. Pandhawa kang kelakon tak sidra mung 4. Merga sing tak goleki ora ana. Nanging aku janji yen to aku wis kelakon dhaup kelawan Lesmanawati kono bakal tak goleki ana ngendi papane Janaka. Mengko dhisik aku ora bakal kabotan masrahe marang anakku Lesmanawati.
Nang aku kudu ngerti bukti lan nyatane. Batange Pandhawa kudu genep 5. Yen Pandhawa ora genep 5 tegese durung rampung sing dadi kewajibane Prabu Gudayitma. Aku ora bakal ngulungke anakku Lesmanawati. Wah, salah. Ora tau ulung tak rebut dina iki parat. Ye! Wah! Ayo! Cobain aku! Yuk! Ayo! Kantaran bau kelawan Duryudana. Ora sudi. Ing kene kelakon tak bondo tanganmu. Tak lebokke pakunjaran. Dadi asrana aku bisa dhaup kelawan Lesmanawati. Yen Gudayitma wis bisa saresmi marang wong wadon titah menungsa ing kono, bakal bali urip Nyakarwati mbau dendha kaya jaman ana Alengka biyen aku. Waduh, monggo aku matur marang Sinuwun Duryudana lha kok ngestina suwung manut kabar Sinuwun Duryudana dikunjara karo ratu ning Jim Setan berkasaan. Prabu Gudayitma malah iki kepiye iki? Sapa sing kudu tak sambati? Wah, wis. Yen aku nyang Amarta kaya isin. Ewadene ora kudu kepiyeng ngluwari bebanganing Sinuwun Duryudana. Sembuh. Golek kali damar dina iki. Menika Sinuwun Dwarawati ingkang mapan wonten tapel wates nagari Ngamarta. Inggih Maman Sengkuni. Mentas kemawon kula pinanggih kalian para kadang Pandhawa ingkang sampun kalih saking madyaning Sumarupas. Oh. Pandhawa. Inggih. Dinten mangke Pandhawa tasih Walaya Jati Temah Nirma. Inggih Paman. Oh, inggih. Wonten menapa? Anu ngapunten. Kepareng paduka mitulungi dhateng jasad kula. Wonten menapa Paman? Dinten samangke negari Ngastina dipun bedah kaliyan Narendra saking tawang gantungan Prabu Gudayitma. Monggo sinuwun kepareng paduka mitulungi. Nandur ngundhuh. Wong yen tandurane ora becik, undhu-undhuhane ora apik. Mula wis ben karepe dirasake Kurupati. Yen ora kaya mengkono dhek ora ngerti rekasane. Kaya dene lakone para Pandhawa. Kita meneng to. Ora sampe lunga ndamana. Arep nulungi apa piye? Wah, karepe dirasake. Wis meneng. Oh inggih. Kula badhe mados rayan ingkang saged nyingkiraken dhateng Gudayitma. Inggih, kula sumanggaaken sinuwun. Wonten menapa sinuwun nimbali dhateng adipun Anoman? Anoman wonten dawuh. Tanggung jawabmu piye kowe duwe ngon-ngon kok ucul? Lho. Menapa to? Kula menika mboten gadah open-open menapa-menapa. Lah kok ora duwe open-open dieling-eling to? Mulane nganti dawa umurmu. Nganti wektu dina iki mergo kowe sing duwe kewajiban. Kewajiban kula sampun rampung. Yen kewajibanmu rampung, ya bakal tinimbalen ngersane Gusti kang nyipta jagat.
Anoman wonten dawuh. Nalika kowe duwe kewajiban jaga marang sukmaning Dasamuka. Inggih. Ing ngatasé sukmane Dasamuka gawe geger ana Ngastina. Lah kok malah kowe enak kepenak mapan ana kene. Godayatma. Iya, wonten pundi? Ana Ngastina. Sinten kepareng matur? Ora ana kejaba Patih Harya Senguni. Salah pun kersane. Pun Senguni kersane badhok sisan. Kula arep ora arep bilani. Ya jan ngono to, Man. Wingi ya wingi, saiki ya saiki. Yo ngapura ya wingi pasulayan karo kowe. Alah lagi ning butuhe wae kok tembunge empuk. Ora urung arep kejak pasulayan meneh. Pun kersanipun. Sampun dipun amuk Godayatma. Hus. Baline Praja Ngastina ora lumantar Godayatma. Ning kanthi lelabuhan kang nyata. Besok ana lakone dhewe. Oh ngaten iya. Yen kowe ora mbelani bakal nampa siku dendane Gusti Kang Nyipta Jagat. Wah. Kepeksa iki. Sing ikhlas to? Nggih, ikhlas. Bilani. Lah, guyu raimu tak bilani. Ora. Lagi pisan iki lah aku tak bilani terus. Wah, Godayatma ku ya ngopo trunyak-trunyuk nyanyi tekan kono. Godayatma. Aja girang guyu ora minggat, mbuh dadi walep. Kisinan kok bola-bali. Sing tak sambati, sing tak rasani arep tak pateni. Alah lelakon apa awakku iki. Ya ora apa-apa idep-idep iki nggo pengalaman urip. Tegese nganggo cara iki ora iso. Ning akar golek cara liya. Pokoke Pandhawa kudu mati. Aja nganti dheweke urip. Ya ora apa-apa ngalah sik, wong ngalah ki ora kalah. Ora arep meneng, arep golek petung liyane. Bakune piye carane Pandhawa tumpes.